Sih butuh. Nah, iku adikku dhewe iku. Ayo. Ora ketang segongan. Kanggo hiburan neh. Adikku sih. Monggo. Sepisan meneh. Ayo. Si anak. Monggo. Eman-eman orjene. Eman-eman orjene, Nduk. Mbak Esi. Ayo, Mak, dipandu, Mak. Ayo, Di.
disemprot gotong disemprot apa ora ora. Ayo monggo mak menyat mak monggo mak. Ayo Mbak Esi silakan berdiri.
nuwun adikku iki mbok lakon cukup yo nggih cinupet sak meneh wae aja diterus-terusake awit cukup pangene hiburan nggih mau pripun mau iki ngene anak-anakku kabeh saiki kowe manji ngono kunjungku badhe wonten menapa mak arep apa sih mak nyongkon manjing maring kunjunge Rika sampun ya sampun aja kakek ngomong biasane Rama iki yen kaya ngono arep ana tamu lha iya dongane ana tamu ya men ana tamu kenapa kudu manjing maring kunjunge ramane tong wis aja kedawan gagang manut karo Rama malah sengsara ngira kowe ra manut karo Rama ayo mo yen kaya ngono aku tak manjing yang kunjungmu kabeh kang gereng ayo tong manjing yang gelap bumi goncang kancing lirikin tangi ngaris risang mawi gandrung saparang kadulu kikir moyak baik kakwang semar lah wonten menopo Gusti Werkudara kowe tadi wong kurang ajar kurang toto wane njaluk negara Ngastina. Hela sinten ingkang nyuwun negara Ngastina? Kula mboten wonten menawi kula kang nyuwun negara Ngastina, Gusti. Sinten menika? Jere sinten menika? Wis ora sah kaken omong. Wae saiki bakal tak rangket, tak lebokake pakunjur. Inggih mriku menawi saged nyekel kaki semar. Kancing langit kelat kapton lir kencang yang ares resang mawe gandrung lai sak dulipo melemel niki sing kula gunten niki Gusti, Gusti kula lisang geni kaki semar kaki lai panjenengan wonten pundi mawon nembe pinanggih kali kengwo kula menika badhe dipun perjoyo badhe dipun rangket kangge dilebetaken pakunjaran kalan wo panjenengan pun Werkudara salah Kakang Semar kepiye ila panjenengan menika dewa penutup
Dewa penutup menawi mboten ngertos menika mboten usah dados dewa penutup. Kedahipun panjenengan menika mangertosi kula menika badhe dipakunjara. Menapa sebabe panjenengan kedah waskita, waspada gusti? Ya ya Kakang Semar. Aku wis mangerteni Kakang. Lah wong pun ngenteni kok jenengan pripun pun mangertosi menika kedah bantu kalian Kakang Semar. Iki ngene Kakang. Saiki ngene wae. Iki Kakang Gatotkaca lagi munggah menyang kayangan Salendra Bawana. Lagi njaluk surate Kakang Semar sing saka Wo Pandu Dewanata, Kakang Pandu. Iki dijaluk kanggo kowe iku sing tapak asmane Pandu Dewanata. Yen ora nyekel iku Kakang Semar ya ora bisa njaluk alas Mandala Sraya. Lah niku sing kula pundhut niku sing kula badhe kula upati wonten kayangan Salendra Bawana. Lah pramila Kaki wis ora sah melu-melu. Kaki wis ngasosik ana ing mburi. Ana amuke wewer kudoro aku lan kakang-kakanganku sing arep nglanggati. Lah menawi menika kula bombong menika. Bombong sangat kula. Iya Kaki. Ora-orane aku ora mbelo karo Kaki Semar. Awit Kaki Semar wulu cumbu Pandhawa. Yen ora ana Kaki Semar, yen ora ana Kaki Semar, Pandhawa morak-marik. Rusak Pandhawa Kaki Semar. Langgih. Niku sing kula antosi. Menawi menika tegesipun panjenengan tesih bantu kalian kungwo. Langgih yo. Iya Kaki Semar. Mulane aku kroyo-royo mudun ana ing ngarsane Kaki Semar arep bantu Kaki Semar mbok nganti ana apa-apa. Nggih, matur menawun. Matur nuwun. Menawi mekaten wo panjenengan kula pasrahaken panjenengan. Semisi wo tak tandangane wo para. Dhisik Kaki, mengko dhisik. Po. Kowe iki sing gemblung iki kowe dudu aku. Sebab kowe ngarani aku gemblung. Kowe urusane apa karo Kakang Semar, wo? Ala Pak Pateni. Sebab Kaki Semar ngisin-ngisine iki njaluk negara Ngastina. Apa ora ngisin-ngisinake aku sing kanggo Banten. Awe Kromo Durno nganti keloro-loro. Ayo saiki kowe semisi. Iki ngene wo. Sabar sik. Sabar karepe kepiye? Wis ora usah kowe ngelingi. Mengko dhisik. Iki ngene lho ya wo. Kenang apa Kaki Semar njaluk ora njaluk negara? Ora njaluk negara wo. Ora njaluk negara Ngastina, nanging njaluk alas Mandala Sraya. Wis ora ngerti sing basi alas Mandala Sraya tes iku kuban negara Ngastina. Iya, aku ngerti. Alas Mandala Sraya tes iku kuban negara Ngastina. Nanging eling-eling ya, Wo. Rikala Wo lair saka guru garbane ibu, Wo iku bungkus. Nganti gradang glundung sangang tahun ora pecah widungane. Bima ki laire bungkus.
tak kandhani, aku ngerti kok. Mulane mengko dhisik saret dhisik ben mbok ora kewirangan pindho. Yo, karepe kepiye? Ngene. Oh iki wo laire bungkus. Pusaka apa wae saka kayangan Sandra Bawana ora bisa bedah widungan. Widunganmu ora bisa kebedah ana ing dewa sapa wae lan kabeh resi. Saka ngendi negara-negara ditekake kon bedah widungane Wawer Kudoro. Saprandene ora bisa bedah. Yo, lanjut piye? Sak lanjute dipasrahke Kakang Semar. Wo bungkus dipasrahke Kakang Semar. Kakang Semar supaya ngurmati wo bungkus digawa menyang alas Mandala Sraya. Oh ya wis tak rungokke. Yen ora bener tak ganden raimu. Yo, sabar ya wo. Sakwise kowe digawa nyang alas Mandala Sraya wo. Sak menunggu wo ora bedah-bedah. Widungan saya ngedeni-ngedeni Wawer Kudoro mlakune gelandang-glundung nganti podo roto pegunungan podo rubuh wit-witan mung kenang glundungane Wawer Kudoro. Oyo lanjut kepiye? Nah mulane ono Gajah Seto, ono Gajah Seto nyuwun Suwarga Minulya karo Kaki Semar. Kaki Semar nyarojoni nanging menawi Gajah Seto bisa bedah widungane Wawer Kudoro. Yo, sak menoga Gajah Seto bisa bedah widungane Wawer Kudoro. Mulane Wawer Kudoro dijenengi Gajah Seno. Yo, sak jute. Dadi gedhe mulane alas Mandala Sraya dipasrahke Kaki Semar. Yo sak lanjute kepiye? Dipasrahke Kaki Semar pitutah Pakasmoni disaut nang Dewa Kanwa. Disaut nang Dewa Kanwa. Saiki wis tak jukut iki lho. Mulane wae salah. Wo bungkus salah, wo bimo salah, nek njaluk alas Mandala Sraya. Ya wis, aku manut karo kowe. Ayo, semisik. Mbok ana ngastina ribut-ribut Wawer Kudoro sing nanggulangi. Wis tanggung jawab aku. Sumebang yang haruno kati netraneng anggarapu
sabdaning kukilo Gusti kados pundi bab ngenging alas Mandala Sraya menapa dipun paringaken menapa mboten. Wis sampun kadung ger, sampun kadung. Luntak elu dira pecahing dodo. Pun paman sagah ananggulangi kridane kanca-kanca saking Pandhawa, putra-putra Pandhawa. Nggih, kamas sampun watos. Sinasa dos pundi kamas kula menika tasih abet kali alas Mandala Sraya. Paman, Paman Harya Suman, Paman. Kadendi, Ger? Menawi wonten namukipun Werkudara kados pundi? Ditanggulangi mboten usah jenengan kuatir, mboten usah jenengan menapa menika mikir kalian putra-putra Pandhawa mangke ngastina ingkang badhe ngraket, ngastina ingkang badhe ngraket. Ampun kuatos nggih jenengan lenggah ingkang sekeca mangke putra-putra kanca-kanca lan sedaya para kadang Kurawa ingkang badhe nyanggupi. Nggih, menapa mboten ngutuwatiri? Mboten. Mboten ngawatir-watiri nggih. Nggih, kamas panjenengan kula atur lenggah ingkang sekeca. Menawi wonten amuking sedaya para Pandhawa kula ingkang badhe sagah ampun kuatos Kang Mas. Ya wis yen kowe mangkono aku pasrah karo Paman Suman karo adhi-adhi-adhiku. Mbok ana apa-apa ndang aja nganti mlebu menyang Astina. Kon bocah Pandhawa sing bantu Pandhawa aja nganti mlebu menyang Astina. Paman Budhalo Papakono bocah Pandhawa menawi mekaten dawuhipun panjenengan kula nderek kula badhe mapak lare Pandhawa ampun kados. Thank you.
sak diripo mel merger putra prabu. Wah ono apa Semar, aku arep ngamuk ono negara Ngastina. Aku njaluk ngampura aku sing luput, aku sing salah karo Kakang Semar. Nggih mboten. Mboten menapa-menapa, mboten menapa-menapa. Awit sing jenengane menungso nek badhe bener nek arep bener niku kudu salah yen. Angger mboten salah menjenengan mboten ngerti bebener. Awit sejarah ing niku Alas Mandala Seroyo sing sampun diceritakan kalian penjenengan kalian wisang gini gini kok sing leres. Yo aku luput Semar kakangku aku njaluk ngampuro sing gede pangapuramu. Langge kula niku tiang sepah anggih tiang sepah meniko kok kadus segoro luas atine saged beneraken wong sing salah mboten wong salah disalahaken. Menawi yang salah disalahkan mereka gampil nyalahkan konco, nyalahkan pepadane. Tapi sing angel mereka benerakan, benerakan wong sing salah. Iyo, Kakang Semar, wis aku ora meneh-meneh sepisane sing gede pangapurane. Mbok ana lupute werku toro aku njaluk ngampu. Inggih pun mboten menapa-menapa Gusti, sing bagus sak menika panjenengan ampun diterus-terusaken nanggen soro amu. Ora marem aku kepengin ngewes-ngewes adi-adiku Ngastina sebab sak umur-umur adiku sing gawe sengsorone Kakang Semar lan Pandhawa. Nggih, kula mangertos. Kula mangertosi. Nggih menika wong Ngastina. Mboten saged dipadhaken kalian Pandhawa. Pandhawa niku satriya. Satriya pramila nggih. Monggo, mboten usah diterus-terusaken. Niki sengenge sampun gumlewang wonten ngetan. Dadi ampun diterus-terusaken. Monggo sami Indrawana Bujo Wiwoho. Oh ya wis Kakang Semar aku manut karo kowe Kakang. Monggo sami sare sak entos.